Lah, khusus umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanggo umat oleh bojo papat. Kanggo umat oleh bojo papat. Bojo luwih pepet duit akeh terus apa? 5 6 ya. Lah, sing kriminal ora duwe blas gitu ya. Ya, dadi paling mentok piro? Papat. Lah, khusus kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku oleh luwih saka papat, nggih. Lah, Kanjeng Nabi rabi sampai 5 sampai 6, dalam hal ini gak boleh sampean tiru karena itu khusus kanggo Kanjeng Nabi. Bahkan di era Kanjeng Nabi sendiri itu ada syariat yang memang khusus kanggo Kanjeng Nabi, tapi boten angsal kanggo kita. Semisal ngene nggih. Ana wong wedok kepanggih kalian Kanjeng Nabi terus nawari Kanjeng Nabi, "Kula kersa dados istrine jenengan nek menawi jenengan kersa." Kanjeng Nabi kok ngiyani, otomatis wong wedok itu dadi garwane Kanjeng Nabi. Sampai ning dalan-dalan ana rondo kemudian ngomong ning ngene sampean, "Aku gelem dadi bojomu. Nek awakmu gelem," iya, ora iso dadi bojone sampean. Ora iso ya. Dadi ning gone syariat Kanjeng Nabi saja itu sudah berbeda. Ya. Jadi ana wong wedok kok menawarkan diri ning gone Kanjeng Nabi, kemudian Kanjeng Nabi ngiyani, ya otomatis napa? Dados garwane Kanjeng Nabi. Ya. Kemudian lagi di antarane meneh ana syariat sing khusus kanggo Kanjeng Nabi. Wong wedok kuwi nek wis rabi Kanjeng Nabi, terus semisal Kanjeng Nabi wis kapundhut, iku boten angsal wong wedok iki dirabi wong mukmin liya. Nggih. Mulane Sayyidah Aisyah, nggih, Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha, iku ditinggal Kanjeng Nabi wafat. Itu yuswane kan isih 18 tahun. Nggih, banget nome. Nggih, banget nome. Isih 18 tahun Kanjeng Nabi wis kapundhut. Tapi sak mantune dinaiki Kanjeng Nabi, Sayyidah Aisyah ya ora mungkin rabi karo apa? Wong mukmin liya, ya. Karena memang haram wong mukmin garwa garwane sapa? Kanjeng Nabi, nggih. Dadi ning gone umat Kanjeng Nabi saja seperti itu, nggih. Ya, iki kaitannya dengan furu syariat. Lah, furu syariat, nggih, utawa kalau kita istilahkan yang terkenal di kalangan kita itu ilmu fikih. Itu memang ya potensinya ya khilaf, nggih. Antara satu ulama dengan ulama yang lain beda itu ya biasa. Mulane Kanjeng Nabi nek memberikan isyarah ikhtilafu ummati rahmah. Perbedaane umatku, yakni ulama-ulama, itu justru malah rahmat. Nggih. Kenapa menjadi rahmat? Karena memang perbedaan yang terjadi di kalangan para ulama itu alami. Berdasarkan keilmiahane, berdasarkan ilmu ini, berdasarkan ijtihad, kemudian terjadi perbedaan. Lah, sampean beda kok malah jadi tukaran itu gara-gara nafsu. Nggih. Kalau ulama kan boten. Sehingga dawuh Kanjeng Nabi mesti benar, ikhtilafu ummati rahmat. Perbedaan umatku, yakni perbedaannya para ulama itu nanti akan justru menjadi rahmat. Satu contoh diantaranya mungkin fi mas'alatil haji, nggih. Saudara menawa sampean tahu haji, nggih. Coro Imam Syafi'i, nggih, coro Imam Syafi'i balang jumroh, nggih, balang jumroh iku kudu sakwise dhuhur. Nggih, kudu sakwise dhuhur. Kemudian cara ulama liya ora kudu sakwise dhuhur. Nggih, sing penting bar subuh. Itu sudah diperbolehkan untuk apa? Balang jumroh. Kalau nanti sampean benar-benar mengikuti Imam Syafi'i, maka yang terjadi adalah terjadi desakan besar yang akhirnya adalah mati. Sehingga dalam kondisi-kondisi tertentu memang kita harus berpindah madhab. Yang awal mulanya madhab kita Syafi'i, kemudian pindah menjadi madhab wong liya. Contoh meneh diantaranya ketika kita dalam kondisi tawaf. Kondisi tawaf desek-desekan. Apa meneh tipikale wong Jawa kan cuwili cilik. Ya. Oh, padahal wong Turki, wong kono gede-gede. Ya, tangannya obah sithik mencelat sampean. Ya. Sedangkan wong Indonesia itu cilik-cilik. Sehingga nanti gesekan antara kulit lelaki dan perempuan itu memang potensinya ya terjadi. Ketika sampai melu madzhab Imam Syafi'i, yang namanya tawaf kudu suci. Ya, kudu suci saka hadas gede, ya kudu suci saka hadas cilik. Nek lanang wedok nempel kulite, engko otomatis ya batal wudune. Engko nek batal berarti ya golek wudu meneh. Nek sampean nganggo aturan Imam Syafi'i utawa madzhab Imam Syafi'i, nanti sampean repot karena potensi ini pancen apa? Tempelan antara kulit dengan kulit yang lain. Kan yo ora mruput koyo ngene wong sampean tawaf ya. Lah, sehingga nggak mau kita harus berpindah madhab. Yang menyatakan bahwa selama kita tidak memegang, itu gak apa-apa. Ya, selama kita tidak apa? Memegang. Jadi nek sampean iku tek demek, iku wudune sampean mboten batal. Ono ulama sing pendapatnya. Tapi nek posisine sampean demek sengaja, iku pancen jelas batal ya. Lah, memang dalam kondisi tawaf ya seperti itu. Dan masih banyak cara-cara yang lain ya, di mana kita harus keluar dari madhab Syafi'i tapi kudu pindah madhab liya. Contoh meneh di antaranya ya. Ketika tawaf, iku yang terbaik, iku naik kendaraan apa mlaku? Ya, karena tidak bisa dipungkiri dalam sejarah Kanjeng Nabi itu ketika tawaf, iku numpak kendaraan. Nggih, numpak kendaraan. Lah, sampean saiki nek numpak kendaraan, nggih, iku paling lantai telu ba lantai papat. Iku wis balapan nggih. Wis ora kok kaya wong tua gak, wis kaya wong balapan. Banter-banteran banget luas ya nggih. Mbiyen nganggo jaran, nganggo unta. Lah, saiki nganggo mesin kabeh. Ternyata ulama juga khilaf. Ono sing ngarani sing luwih apik iku tawaf yo mlaku. Meskipun Kanjeng Nabi nglakoni ini apa? Numpak kendaraan. Kemudian ulama yang mengatakan bahwa mlaku itu luwih apik ketika tawaf daripada naik kendaraan, alasannya sederhana. Kanjeng Nabi kenapa naik kendaraan? Supaya orang-orang atau para sahabat itu ngerti bahwa yang namanya tawaf naik kendaraan itu diperbolehkan. Karena bangsa Arab sudah punya tradisi yang namanya tawaf itu mlaku. Sehingga bayangannya para sahabat nanti kalau Kanjeng Nabi tidak menjelaskan, nanti sahabat itu punya pemahaman bahwa tawaf itu wajib mlaku. Nek numpak kendaraan berarti boten sah. Sehingga apa yang dilakukan oleh Rasulullah, tawaf dengan naik kendaraan, itu untuk menjelaskan bahwa tawaf model ini tetap sah. Di samping itu juga Kanjeng Nabi tawaf dalam keadaan naik kendaraan itu supaya sahabat ngerti kabeh carane koyo apa. Wes ya, jadi ya banyaklah tentang perkhilafan-perkhilafan, perbedaan-perbedaan yang berkaitan dengan ilmu fikih. Di antaranya satu contoh mungkin yang familiar, yaitu kaitannya dengan kunut. Oke, kaitannya dengan kunut. Kaitannya dengan kunut itu coro madhab Imam Syafi'i, yang namanya kunut subuh itu sunnah. Oke, yang namanya kunut subuh itu apa? Sunnah. Ora sing ngarani wajib. Oke. Kemudian coro madhab Abu Hanifah, oke, coro madhab Abu Hanifah, kunut itu gak ada kunut subuh. Oke. Ora kunut subuh. Yang ada itu kunut witir. Yang kedua adalah kunut nazilah. Jadi ketika ada musibah besar kemudian sampai kunut nazilah itu ada. Tapi kalau kunut subuh boten. Itu madhabnya Abu Hanifah. Lah, sehingga ketika Imam Syafi'i nate ziarah ning gone makame Abu Hanifah. Nggih, ziarah ning gone makame Abu Hanifah. Ternyata Imam Syafi'i itu boten kunut. Salat subuh boten apa? Kunut. Ketika beliau ditanya oleh muridnya, "Kenapa jenengan boten kunut padahal jenengan itu nyunahno apa? Kunut?" "Aku ninggalno kunut itu atas nama ngurmati Abu Hanifah. Padahal wis sumare ning gone makom." Jadi beliau rela nggih meninggalkan sebuah kesunahan minangka ngurmati apa? Ulama. Lah, repotnya kita dalam urusan-urusan yang sunnah, kemudian kita konflikkan, tukaran. Banyak senengannya rame-rame wong Islam zaman akhir. Rame ngono sithik rame. Sama seperti ini, aku ya setengah rapat setuju tapi ya setengah setuju gitu. Ketika besar itu kan kadang orang itu membandingkan. Lah iya, wong tuku sepeda gawe gowes wae kuat, tuku wedhus kok ora kuat. Gitu. Sebenarnya ini kan nggak perlu dibandingkan. Artinya gini loh, wong tuku sepeda kemudian olahraga, itu juga dalam syariat yang namanya olahraga ya dianjurkan. Sampai ibadah dengan kurban itu juga namanya apa? Ibadah. Kita lihat sisi positifnya saja. Sama-sama ibadah dengan cara yang berbeda. Yang satunya dengan sistem olahraga, yang satunya sedekah ning gone tonggo tanggone. Apa abote lek mikir kaya ngono? Lho, gara-gara ada yang setengah ekstrim ya, setengah apa? Ekstrim. Kemudian membandingkan, lah iya korban ora gelem, tuku sepeda bolak-balik. Iku lha apa? Setengah gak setuju saya ini ya. Tapi ya kadang ya setuju. Tapi gak perlu dibandingkan. Karena gini. Kanjeng Nabi itu seringkali memotivasi masyarakat untuk olahraga. Bahkan Kanjeng Nabi dhewe iku yo tau olahraga. Bahkan Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki beliau ngendikakno, wong sing paling pinter erane Kanjeng Nabi tesih gesang dengan para sahabat tentang ilmu renang itu ternyata Kanjeng Nabi. Mungkin sampean ora tau krungu, mulai tak terang ben krungu ya. Itu dijelaskan gitu. Wong sing paling pinter dalam urusan ilmu renang itu ternyata Rasulullah. Dan kadang Rasulullah ya lomba. Lomba karo para sahabat, engko sing menang di ya tanding tenanan. Kemudian dalam urusan memanah juga sama. Oke. Lah, seringkali urusan-urusan yang sepele kemudian dibesar-besarkan dan seterusnya. Kemudian kaitannya dengan sholat, oke. Kaitannya dengan sholat. Ini ndelok sholatmu ketoke kok ora terima kabeh. Kenapa? Karena gini, satu contoh ya. Ketika fi mas'alati sujud, dalam permasalahan sujud, coro Imam Syafi'i yang namanya sujud iku kudu tujuh anggota. Nggih, kudu tujuh anggota. Jadi yang pertama yaitu bathuk, sing kedua karo ketiga telapak tangan, empat karo lima ya dengkul loro, sing nomor 6 karo nomor 7 yaiku driji sikil sampean pancatno. Ya kudu dipancatno. Aja kok gena-genaan ya, kudu apa? Dipancatno. Sekali ning kono salah sijine ora dipancatno, ya otomatis sujude ora sah. Efek sujud gak sah berarti salatnya apa? Ora sah. Nek salate ora sah, ya jangan arep-arep kemudian salate ditampa. Mau salate apa ora? Ora sah. Tapi juga ada ulama yang mengatakan bahwa yang namanya sujud itu yang penting bathuk tok. Nggih. Meskipun ketika kita praktekno bathuk tok itu malah kangelan. Lha sih ya mosok sampean bar kita terus jungkel kan yo ora iso. Tapi ada ulama yang seperti itu. Sehingga ketika kita melihat ada orang yang di situ sujud ternyata sikile ora pancat, kita ya biasa saja. Ya. Artinya dari kalangan ulama Syafi'iyah sendiri ternyata ya ada yang mengatakan bahwa sujud itu yang penting bathuk tok. Jadi umpama tangane sampai ngene-ngene ya mboten napa-napa. Nggih. Jadi potensi-potensi perbedaan itu pasti ada dalam urusan urusan fikih. Nggih. Ya, sing penting kewajiban-kewajiban sampean itu ya dilakoni. Semisal satu contoh dalam urusan zakat. Dalam urusan zakat itu memang yang terbaik bagi pelaku zakat atau orang yang zakat itu pancen hati-hati. Ya, pancen apa? Hati-hati. Kalau kita memang menggunakan standar, ya, standar ulama, zakat fitrah itu paling minimal itu kan 2 kilo 4 on. Ya. Meskipun dari NU mungkin mengatakan 3 on. Ya. Karena memang ya terjadi perbedaan. Ya. Satu sho', ya. Kalau dalam bahasa Arab kan apa? Satu sho'. Satu sho' itu berapa? Kan memang ketika tek keloni itu banyak beda. Lah, yang paling rendah, yang paling minim itu ternyata standarnya adalah 2 kilo 4 on. Oke. Sehingga umpama sampeyan kok ternyata zakat sampai 2,5 kilo itu wis luwih sak on. Paham ya? Apa meneh 3 kilo? Iku wis berarti luwih piro? 6 on. Lah, yang perlu kita catat adalah 2 kilo 4 on itu adalah standar minimal. Artinya umpama sampean zakat kok ternyata tontonan atas nama pribadi sampean mboten napa-napa. Ya, sampean ternyata zakat fitrah sampai 13 ton, 14 ton atas nama pribadi mboten napa-napa. Karena standar 2 kilo 4 on itu adalah standar minimal. Luwih saka itu gak apa-apa. Sing penting aja sampai kurang. Oke. Dan seterusnya masih banyak yang berkaitan dengan apa? Ilmu fikih. Jadi memang fikih itu ya potensinya ya tukaran, panjang ngejak apa? Ngejak tukaran. Wa hadza ala dzulfaini. Wa hadza utawi iki ad-darbu asani iku ala darbaini ing atase rong model. Rong werna. Ahaduhuma te salah sijine darbaini iku yata'allaqu gumantungan apa ahaduhuma bimasolihid dunya kelawan kemaslahatan-kemaslahatan dunya. Wa yahwi lan mengku hi ing ahaduhuma apa fanul fikhi apa fan fikih. Wal mutakaffilu utawi ulama kang nanggung bi kelawan fikih al fuqaha iku pira-pira ulama fikih. Al fuqaha iku pira-pira ulama fikih. Wa hum utawi fuqaha iku min ulama dunya setengah saking pira-pira ulama dunya. Min ulama dunya iku setengah saking pira-pira ulama dunya. Jadi yang pertama yang berkaitan dengan furu syariat adalah ilmu yang berkaitan dengan masalihud dunya. Jadi kemaslahatan sing berkaitan karo dunya. Dalam hal ini diatur oleh ilmu fikih. Karena ini ilmu fikih itu ya pancen aneh. Kalau kita sholat kadang kan eling duwite, eling kerjaane, eling ngopi ning ndi, eling pekerjaane, nggih. Kemudian Ketika eling yang seperti itu membatalkan sholat kita atau tidak? Karena mbok piye ini juga khusyuk. Ternyata cara versi ini Imam Ghazali, ya, cara versi ini Imam Ghazali, sholatnya sampean itu juga ditompo. Ya rasa. Karena Imam Ghazali punya pendapat bahwa khusyuk dalam sholat itu adalah sebuah kewajiban. Syaratnya sholatnya sampean itu sah, nek pancen duweni apa? Khusyuk. Kelemahan kita ketika kita membaca Fatihah ternyata orang eling Fatihah, eling koncone ngejak ngopi ning ndi, janjian ning ndi, eling kabeh urusan-urusan duniawi. Nggih. Mbok akoni mbok ora, pokoke faktane ngono. Tapi ternyata ada sebuah hadis, nggih, yang mengatakan nate Kanjeng Nabi niku salat. Iku ternyata eling dirhame, eling duite. Kanjeng Nabi itu kan prinsipnya angger duwe duit yang langsung sedekah. Dadi ora ono istilah nyimpen duit juga ono. Apa meneh duwe kulkas, ya malah ora ono. Lha yo kulkas ya tempat penyimpanan apa? Makanan. Sakmono akeh lebokno kulkas kabeh. Kanjeng Nabi itu kalau punya uang ya prinsipnya harus disedekahkan. Ternyata nate Kanjeng Nabi niku nggadahi dirham, nggadahi arto, durung tek sedekahno ternyata beliau sholat. Di dalam sholat Kanjeng Nabi ternyata Kanjeng Nabi ku eling duite. Spontan setelah sholat Kanjeng Nabi langsung mundur. Yo ora dikiran. Nggih, ora dikiran. Cara cah nom dalil iki cocok tenan. Iya kan cocok. Salam pelencing, salam pelencing. Ya, menawa bocah nom-nom nganggo dalil iki, menawa. Padahal ya ora, pancen wateke ngono. Tapi spontan ya langsung teng daleme Kanjeng Nabi, duit tek pendet langsung disedekahno. Itu Kanjeng Nabi. Tapi ulama menanggapi hadis ini ternyata kemudian jangan kita menganggap Kanjeng Nabi pada saat sholat ora eling Pangeran. Kanjeng Nabi bener eling gadai duit durung tek sedekahno. Tapi dengan peristiwa yang seperti ini, ulama itu tidak ada yang mengatakan kemudian Kanjeng Nabi ora eling Pangeran. Jadi bedanya ada karo kita. Kita nek eling ngopi, iku wis terus kemudian ora eling salate. Penting maca Fatihah, alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Pene pas ngantuk-ngantuk barang ini wah tambah kuwi wis belas ora eling. Rakaate pira kadang ya ora eling, ya. Karena gini, yang namanya seorang nabi, ya, yang namanya seorang nabi itu atine mesti eling Pangeran. Bahkan nabi ketika dalam kondisi tidur, sing sare mripate tok, atine mboten sare. Nggih, atine mboten sare, tetep dzikir ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mulane ora ana critane setan kuwi wani medhek Kanjeng Nabi. Nggih, setan ora ana sing wani medhek Kanjeng Nabi. Soalnya kita iku iso tek pedheki setan iku gara-gara atine lali Pangeran. Umpama atine kita iku tiap detik, tiap waktu kok eling Pangeran, ora mungkin setan iku iso ganggu kita. Tapi gara-gara kita iku sering lali karo Pangeran, akhirnya setan wani mati kita. Bahkan sebagian riwayat mengatakan Islam apa setan sing ning kono ganggu Kanjeng Nabi, tugasnya ganggu Kanjeng Nabi iku bahkan Islam. Soalnya atine Kanjeng Nabi mesti eling Pangeran. Jadi bedane Kanjeng Nabi karo kita, nek kita melek atine iku turu, nek Kanjeng Nabi sare tapi atine apa? Melek, nggih. Wis beda aja lah, beda apa? Beda aja. Kemudian lagi diantarane kaitannya karo asu. Asu itu sebenarnya najis atau tidak? Itu juga di kalangan ulama itu khilaf. Jadi aja salah paham ya. Jadi asu itu ono sing ngarani ora najis. Nggih. Asu ono sing ngarani apa? Ora najis. Meskipun madhab yang kita ikuti, madhab Syafi'i, itu mengatakan asu itu najis. Dengan bukti apa? Dengan bukti ternyata ketika kita terkena ludahe asu, itu wajib disuceni. Bahkan 7 kali siraman yang salah satunya harus dicampuri dengan debu. Itu sebagai petunjuk bahwa yang namanya anjing itu apa? Najis. Tapi sebagian ulama mengatakan ya tidak najis. Kalau memang anjing itu najis, mestinya Kanjeng Nabi itu tidak mengharuskan menyucikan najis sampai 7 kali tahapan. Mestinya nek wis selesai, ya wis. Kenapa Kanjeng Nabi sampai mensyaratkan 7 kali? Dan salah satunya harus pakai apa? Debu. Sehingga ulama yang mengatakan bahwa tetep nek ana wong tek dilat asu utawa wong kena ilere asu, tetep wajib tek basuh sampai 7 kali, yang satunya dicampuri dengan Debu. Tapi itu bukan atas nama membersihkan najis. Atas nama sebuah apa? Kewajiban. Jadi bukan atas nama apa? Najis. Sedangkan madhab kita, madhab Imam Syafi'i mengatakan itu najis. Bukti nek kudu tek suceni. Lopo tek suceni nek ora najis? Ya padahal itu ulama nggih. Dadi sing jelas iki ngestokno dawuh Kanjeng Nabi di mana ikhtilaf umat itu rahmat nggih. Perbedaane umat Kanjeng Nabi mesti nggawa rahmat. Dan itu sebagai petunjuk bahwa para ulama zamane Kanjeng Nabi itu warasatul anbiya. Pewarisnya para nabi. Nabi ku mesti beda-beda. Sampean ora usah mensyaratkan nabi kudu padha kabeh. Nggih. Justru dengan perbedaannya para nabi, ulama zaman Kanjeng Nabi ku beda-beda. Yo ono sing keras, yo ono sing halus. Karena nabi modelnya ono sing kaya ngono. Ono Nabi Nuh keras, angger ono wong elek langsung dipasotno. Nggih, rabbi la tadzar alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, muga-muga wong kafir ora ono blas jenengan musnahno kabeh. Iku erane Nabi Nuh. Sehingga kita tidak kaget ketika ada sahabat Kanjeng Nabi kaya Sayyidina Umar kereng kaya ngono. Tapi yo ono nabi model welas asih kaya Nabi Ibrahim. Sehingga kita ketika mendengar ceritane Sayyidina Abu Bakar kaleme kaya ngono, maca Quran ning gone salat mesti nangis. Iku Abu Bakar. Nggih, mesti nangis. Kita maca Quran bolak-balik blas ra tau nangis. Guyu ya ora iso, nangis ya ora iso. Wes mbah bingung ini kabeh kita ngomong wis pokoke bingung. Lah Sayyidina Abu Bakar ini maca Quran apa meneh ning gone salat mesti nangis. Sayyidina Utsman mboten ngoten. Sayyidina Utsman iku maca Quran biasa wae, ya ora nangis. Tapi nek sekali ningali kuburan mesti nangis. Ya, angger delok kuburan mesti nangis. Sampai wong sing nyekseni Sayyidina Utsman iku nek nangis sampai jenggote kuwi koyo kudanan. Wis pokoke geru-geru ngono. Koyo jenggote kudanan. Padahal jenggote Sayyidina Utsman itu kandel. Wong Jawa kan wis ora kebagian jenggot. Ketika Sayyidina Utsman ditangkap, jenengan ku nek maos Quran mboten tangisan kados mekaten. Tapi nek nyawang utawa ningali apa kuburan jenengan kok tangisan kaya ngono. Ternyata jawab Sayyidina Utsman, aku eling dawuhe Kanjeng Nabi bahwa kuburan itu adalah awwalu manzilin min manazilil akhirat. Jadi kuburan itu adalah tempat pertama dari sekian tempat ning gone akhirat. Nek ning gone kuburan kok enak, ning gone akhirat itu sebenarnya ya enak perjalanan. Tapi nek ning gone kuburan kok wis gejeki mungkar nakir ya. Kaya ceritane Mbah Mudin, Mbah Mudin. Ya aja arep-arep ning gone akhirat terus los mboten nggih. Mesti nek gejeki meneh nggih. Soale kuburane ning gone kuburan wis ora enak nggih. Wa tsani ma yata'allaqu bi masalihil akhirah. Wa tsani utai sing nomor loro iku ma ilmu yata'allaqu kang berhubungan apa ma bi masalihil akhirati kelawan pira-pira kemaslahatane akhirat. Wa huwa utawi ma yata'allaqu bi masalihil akhirat iku ilmu ahwalil qalbi, ilmu pira-pira sifate ati. Ilmu pira-pira sifate ati. Wa akhlaqihi lan pira-pira akhlaki ati al mahmudati kang den puji wal madmumati lan kang den paido. Wa ma lan perkara wa kang utawi ma iku mardiyun iku den ridoni indallahi ing dalem sandinge Allah taala Maha Luhur Allah. Wa ma lan perkara wa kang utawi ma makruhun iku den gethingi. Wa ma lan perkara wa kang utawi ma makruhun iku den gethingi. Dadi sing kedua sing kaitane karo furu syariat yaiku ilmu-ilmu sing berkaitan karo masalihil akhirah nggih. Masalihil akhirah itu dalam artian ati bener-bener dijogo. Soale nek dalam urusan fikih sing penting ndohire kok wis ngamal nggih pun. Satu contoh kaya ngene nggih. Sampeyan kewajiban zakat, nggawa zakate sampeyan ning gone wong fakir. Sampeyan wehno. Itu tanggungan zakate sampeyan ning gone akhirat wis selesai. Tapi nek sampeyan pada saat menyerahkan zakat kok karo ngeleng-ngeleng wong fakir, ya aja arep-arep zakat sampe tompo. Tapi dalam urusan fikih sudah selesai. Padha karo ngene iki. Wong kafir, wong Kristen, wong Hindu, nggih, itu pemerintah nggak boleh memaksa mereka untuk melakukan sholat lima waktu. Nggih. Paham ya? Jadi tidak boleh memaksa mereka untuk melakukan sholat apa? Lima waktu. Karena itu kaitannya dengan hukum fikih. Tapi meskipun tidak boleh memaksa, bukan berarti orang-orang kafir itu tidak punya kewajiban sholat, tidak punya kewajiban puasa. Tetap punya kewajiban sholat, tetap punya kewajiban puasa. Sehingga sok ben ning gone akhirat tetep dikne disiksa, siji gara-gara dikne kafir, sing kedua gara-gara ninggalno salat utawa ninggalno apa? Poso. Ngono lho. Dadi kira-kira siksaane ya dobel. Nek sampean-sampean umpama orang nglakoni poso, kan tidak mungkin disiksa atas nama tidak iman. Umpama disiksa ya gara-gara atas nama meninggalkan apa? Puasa, meninggalkan sholat. Tapi kalau orang kafir beda. Dia disiksa atas nama karena tidak iman. Yang kedua, dia disiksa atas nama meninggalkan kewajiban rupane sholat, rupane poso, dan seterusnya. Jadi kalau dalam urusan fikih itu urusan duniawi. Nek wong kafir ya ora oleh kita tuntut apa? Kon sholat. Meskipun pemerintah punya wewenang kepada kita sebagai orang Islam, ketika meninggalkan sholat boleh memaksa. Tapi kalau orang-orang kafir nggak boleh pemerintah itu apa? Memaksa, karena mereka adalah orang kafir. Meskipun nanti di akhirat wong kafir untuk siksaan goro-goro ninggalno sholat, goro-goro ninggalno poso. Wa huwa utawi asani iku alladzi ilmu yahwi kang mengku hi ing alladzi apa asatru apa bagian al akhiru kang akhir min hadzal kitabi saking ikhlas kitab. Akni ngersakake sapa ingsun jumlata kitab Ihya'i Ulumuddin, yaiku sak jumlah sangka kitab Ihya Ulumuddin. Wa minhu lan iku setengah saking atsani al ilmu utawi ilmu bima kelawan perkara yatarassahu kang tumancep utawa resep kono apa ma minal qalbi saking ati alal jawarihi ing atase pira-pira anggota fi ibadatiha ing dalem pira-pira ibadahe jawareh wa adatiha lan pira-pira adate jawareh, nggih. Mbok piye-piye ya adat itu bukan kok kemudian semuanya itu langsung oleh, mboten nggih. Dadi ngene lho, kaitannya karo tradisi nggih. Islam itu yang menyikapi tradisi, mbok piye-piye ning gone Arab itu juga banyak tradisi. Di antara tradisi di Arab yang di situ sangat dikecam oleh syariat itu adalah nek duweni anak wedok dipateni atau dikubur urip urip, itu tradisi. Nggih. Ada tradisi di mana nek duweni anak wedok itu dikubur urip urip. Bahkan dalam salah satu hadis di riwayat Imam Darimi niku wonten ana bapak duweni anak wedok dipanggil bapak piyambak. Ning gone zaman jahiliyah ana anak wedok kok dipanggil bapak, iku mesti bocah wedok banget seneng. Karena yang namanya seorang ayah ning gone zaman jahiliyah ora mungkin banggakno anak wedok. Akhirnya anak wedok ya dipanggil kon nututi bapake. Bareng nututi bapake tekan pedek sumur, spontan bocah kuwi dicekel, dicemplungno sumur. Ya ora dipateni dhisik, mboten, ya urip-urip. Ya akhirnya mati ning gone apa? Sumur. Sampai setragis itu. Jadi tradisi zaman jahiliyah kuwi nek duweni anak wedok tek kubur urip urip. Ya. Dengan hadirnya Islam ternyata wong wedok iku dihormati. Sampai ning gone ayat ning gone Quran ada surat tentang wong wedok. Dan dalam beberapa peristiwa sejarah ternyata yang menopang, yang menguatkan Islam itu ternyata mbok piye wong wedok. Di antaranya adalah Sayyidah Khadijah. Perjuangannya Kanjeng Nabi pertama kali itu ditopang, dikuatkan oleh Sayyidah Khadijah, dan Sayyidah Khadijah itu yang wedok. Mulanya sampai ono hadis sing nerangno, dan hadis ini sering kali disampaikan Mbah Mun, an-nisa imadul bilad idza saluhna saluhat wa idza fasadna fasadat, nggih. Dadi wong wedok kuwi mbok piye-piye dadi sokone negara. Nek wong wedok ya apik ya negara dadi apik, nek wong wedok rusak aja arep-arep negara apik ya. Tapi sampai ojo terus kemudian punya keputusan, berarti sing rusak wong wedok, Pak. Ya ora, kadang wong lanang terpengaruh karo wong wedok. Oh, mbok piye-piye omah iku ya ora butuh saka tok, ya butuh gendeng barang ya. Dan seterusnya ya. Ya, berarti itu tradisi yang sangat ekstrim ning zaman jahiliyah. Tapi yo ono nggih tradisi-tradisi yang sangat positif ning zaman jahiliyah. Yaiku lomo. Nggih, lomo. Dadi Nek karo family, entah itu ponakan, entah itu wis saudara adoh, selama masih satu suku, iku weh-wehan itu biasa. Bahkan dalam catatan sejarah, sebagian mahare Kanjeng Nabi iku sing nanggung mboten Kanjeng Nabi piyambak, tapi ternyata Abu Thalib. Padahal Abu Thalib itu pamane sapa? Kanjeng Nabi. Hal yang seperti ini bukan hanya dilakukan oleh Abu Thalib. Jadi selama masih satu suku, itu banget lumayan. Weh-wehan itu biasa. Lah, tradisi yang positif oleh Islam dilanjutkan. Jenis lumah itu tetap apik. Tapi kalau memang tradisi itu sangat buruk, ya harus ditinggalkan. Ya. Dilarang oleh apa? Islam. Dan memang ada beberapa tradisi di Arab yang memang di situ dirubah itu secara isine tok. Boten fisiknya, boten apa? Fisiknya. Di antaranya adalah tradisi zaman jahiliyah iku nek bar haji ku mayoran. Ya nyembelih unta, ya nyembelih sapi, ya nyembelih wedhus, ya mayoran tuh bar haji mayoran. Kemudian kelemahan orang-orang zaman jahiliyah, mereka itu menyembelih unta, menyembelih sapi, iku kanggo berhala nih, di atas namakan apa? Berhala. Ketika Kanjeng Nabi diutus menjadi seorang nabi, kemudian tradisi itu dirubah. Bar haji tetep ono mayoran, yo nyembelih unta, yo nyembelih sapi, yo nyembelih wedhus, tapi bukan di atas namakan berhala, tapi di atas namakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi secara fisik itu tetap sama tradisi itu, cuma isine dhewe. Yang tadi itu atas nama berhala, sekarang zamannya Kanjeng Nabi atas nama Allah, Allah Subhanahu wa Taala, ya. Wa huwa utawi ilmu bima yatarassahu minal qalbi iku alladzi ilmu yahwi kang mungku hi ing alladzi apa as-sadr apa bagian al awal kang pertama min hadzal kitabi saking ikilah kitab. Wa Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ballighul wasilah, ya Rabbi khussah bil fadilah. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi arda 'ani sahabah, ya Rabbi warda 'ani sulalah. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi arda 'ani al-masyayikh, ya Rabbi farrah al-walidina. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warhamna jami'a, ya Rabbi warham kulla muslim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib, ya Rabbi la taqta rajana. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ya sami' du'ana, ya Rabbi ballighna nazuru. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi أغشانا بنوره، ya Rabbi hifdhanak wa amana. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi wasqina jinanak, ya Rabbi ajirna min adabik, ya Rabbi warzuqna syahada, ya Rabbi ahitna bis-sa'ada, ya Rabbi salli. يا ربي وأصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي أختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، فازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. ولم تزل ترى أنواعا من فخره وخضره إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلب بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Allahu Allah salawatullah alaika. Marhaban ya nur al-aini, marhaban jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khaira da'i. Ma ra'ayna al-'isa hanna bisura illa ilaika, wal ghamama qala walla, wal mala sallu alaika, wa ataka al-'udu yabki wa tabarat bayna yadayka, wastajarat ya habibi indaka dhabrun nufur, indama shaddul mahamil wa tanadaw lirrahili, jitum wa damu sa'ir, qultu tifli ya dalilu. Marhaban ya nur al-aini, marhaban jadal marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khair laisa azka minka salaqatu ya jadal Husaini, fa'alaika Allahu sallat daiman kulla dhuhuri. Marhaban ya nur al-aini, marhaban jadal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khaira da'i. Ya wali al-hasanati, ya rafi' ad-darajati, kafir anni ya dhunuba, waghfir anni sayyiati, anta ghaffarul khataya wa dhunubil mubiqati, anta satarul masawi wa mudhilul atharati, alimu sirri wa akhfa, mustajibud da'awati, rabbi farhamna jami'a bi jami'i salihati, wassalatullahi taghsha 'adada 'alili suduri, Ahmad al-Hadi Muhammad sahib al-wajhi al-muniri, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu alaihi wasallam maqtulan biyadil inaya, maqhulan bi kuhil hidayah, فأشرق بباء الفضاء الكون من نوره ووضاء، ودخل في عقد بيعته من بقي من الخلائق كما دخل فيها. المعجزات بخمود نار فارس وسقوط السلفات ورميت الشياطين من السماء بالشهب المحرقات ورجع كل جبار من الجن وهو بصولة سلطنته ذليل خاضع لما تألق من سنة النور السادي وأشرق من بائه الضياء اللامي حتى عرض على المراضع. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وما عسى أن يقال في من وصفه القرآن وأعرب عن فضائله التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وجمع الله له بين رؤيته وكلامه وقرن اسمه مع اسمه تنبيها على علو مقامه وجعله رحمة للعالمين ونورا وملأ بمولده القلوب سرورا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. يا بدرة يا بدرة من عزة الأقمار يا بدرة يا بدرة من عزة الأقمار ماذا يعاب ماذا يعاب عن أولاك مطاري ماذا يعاب ماذا يعاب عن أولاك مطاري أنت الذي أشرقت في أفق العلا فمحوت بالأنوار كل ضلال وبك أستنى وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام والإفضال. صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبدال والآصال وعلى جميع الآل والأصحاب من قد خاصهم رب العلا بكماله. يا بدرة يا بدرة من عز كل كمال يا بدرة يا بدرة من عز كل كمال ماذا يعاب ماذا يعاب عن أولاك مقالي ماذا يعاب ماذا يعاب عن أولاك مقالي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب الشفاعة ويرجو بذلك رحمه ورأفته اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله الطاهرين وصحبه السابقين على منهج القوم جعلنا من خيار أمتي واسترنا إليه بحرمة واحصرنا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا متمسكين بالسنة وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يا.